Apa tenan? Daya teko iso. Iso tenan. Masa mbok nyek kok bar bayaran ra iso ngono. Heeh, cek cek musik. Cek Mus. Ayo jajalan. Titi jajal. Cek ayo. Sesuk ganti musik kamu golekno ijo lah. Musuhi aku terus ya. Hei. Ah ngene ya. Say, okay yoy. Sumpah aku iso mergawe ya. Terus mbok kon ngopo aku iku? Aku terus mbok kon ngopo are? Aku dino iki kok duwe hiburan. 350 lho dipeloro ini Mas. Hah? 350. 350. Baleni ayo. Oke. Bersama Gus. Arep nyira ketoprakku le. Wayu manggolo karo ketoprakku terus. Hey. Asik. Dayu teko. Akeh banget teko. Wahyu Manggolo Ketap Joyo. Nek aku dijak terus. Aduh. Aku salah terus lho ketoprak iki le. Apa pe ra anggotane ku le? Iki ora ngrembug Wahyu Manggolo ya, Mas. Lah terus piye? Dayu teko. Gelar loklos. Lah nek tekan iku dak kondo, ora omong kok anggur musik rock Wahyu Manggolo Tetap Joyo. Baleni. Oke. Lah, sik asik. Sesuk kok menawa dijakne. Hei. Sesuk prai. Prai rong dino. Rong dino. Lho ketoprakmu iku ya wis blas ngono, Man. Walah total gol wis. Panggung ya ora ono. Wah sing nanggap wis do lali gol ketoprakku. Piye? Demben ya duwe anggota. Walah anggotaku ra sithik. Lho tenane, Mas. Entek dicekek corona sitok-sitok. Ayo dijalan. Ayo. Malah aku ora iso gawe tenan iki lho.